Permisi, Dik. Yang ini siapa namanya? Ayo. Ya. Eh. Eh. Apik ya? Eh? Suarane apik. Apik gundulmu. Perkara meluntir kejungaan. Meneng ah, kok Iki otomatis sih. ngeblek kae. Sumpah ora tau ndelok YouTube ya. Aku angger mangku mesti ngene. Mesah. Mbek. Kakang. Wong awake dhewe men ketok mesra. Oh iya. Kakang, raiku ning kene, Kakang. Ketoke wong-wong padha seneng aku. Kudu tak idoni dhewe. Jenengan mboten usah nganggit langsung. Dagelan dagelan penake ngene iki lho. Ya. Ya jal Pak di YouTube bok. Ngono, Mas. Nggih. Nggih, niki nembe sepindah panggih Pak Edi. Heeh. Derek tepangan, nek kula pun ngertos jenengan, nek jenengan kan nembe sepindah niki nggih. Lagi sepisan iki. Nggih, kula ingkang nami Yono. Pidalem asli saking pundi, Cak Yono? Saking Bojonegoro. Oh, setunggal kabupaten kali. Nggih, kalian Komet. Cak Komet. Eh. Yono menika nek tiyang Jawi asma kinarya japa, dadi wonten tegesipun. Ana maknane, Mas. Enten, jenengan pengen ngertos mboten? Ha, jajal apa, Mas? Anu, Artine. Yono niku wonten dua suku kata. Dua Yo suku. kalih no. Yone. Yon nika riyen bapak kula nika sadean spion. Oh, spion apa, Mas? Yon. Oh, yon to ya. Nggih. No, No. nalika semanten ibu kula menika sadean celana. Dados mboten sempet damel kula pas lahiran kan sibuk. Heeh. Kula diparingi nami Yono ngoten tok. Mergo dodolan spion karo dodolan Celana. celana gampang men. Nggih to, sami kalih Komet nika nggih sami. Nah, nek Mas Komet. Mas Komet menika riyen ibuke bapake nika sadian Baskom. Baskom Nggih, Baskom diceluk dadi Kom Kom. Met. Mete niku ibuke sadian bubur lemet nika. Dadi Komet mergo enten Baskom, Karo? enten lemet ngoten. Gampang wae, Mas, cekake Nggih, ngono. nggih nika Mas Komet ngasta teng apa nek mboten wayang ngenten niki nggih enjing ngasta teng ngajar. Guru, Mas. Nggih, guru. Nek kula mboten nate, kula riyen guru nggih. Kowe ya guru, Mas. Nggih, riyen angsal 2 tahun, terus kula medal. Lho, guru kira ya kepenak, Mas. Lho, kepenak niku ak diangkat to, Pak, menika kula sakwulane 150 tok. Ora yo nyonyor. Honorer iki, Sen. Nggih, riyen terus kula medal nglamar wonten menika Pertamina. Waduh, ketompo. Alhamdulillah pangestune dulur, pangestune kanca-kanca, kula sakniki teng Pertamina bagian anu niku napa nek ngarani pemasaran kula. Kerja nang kono, nyambut gawe nang kono, karyawane. Nggih, rencang kula nggih kathah numpake mobil sakniki. Kula nggih sami mawon nek enjing mangkat nyambut damel teng kantor beto tosa kula. Pertamina nggo tosa, Mas. Lah, Pertamina kok nggo tosa? Nah, kuwi anggere iso aku apa ki enek toko-toko kuwi tak kei LPG, LPG, LPG ngono. Omong hidrogas ngono lho kok pemasaran kaya. Yo ben ketok elit to paling mboten. Aduh. Nggih to, Pak, nggih. Nggih. Ah nggih, donga dinonga niki jope laris kok nggih. Alhamdulillah iki Cak Yono. Kula darah kene nek gak Pak Hadi ra puas. Mosok ngono to, Mas? Lho piye to sampean tangleti? Jope saulan jope Pak Hadi ini 37. Saulan pira? 37. Isine pira kok nganti 37 to, Mas? Lah wong saulan iki paling bareng 30 31 kok bengine ya kuwi. Lho apa ya bengi tok. Iki awan ya nampa. Lho, awan ya wayangan to? Nggih to, Pak? Lha iki ya Menawa Demak, Kudus, Pati, Jepara, Semarang Kabupaten, Semarang Kota biasanya ya awan bengi. Nah, ngono. Dalang ruwet dadi tak tapuk lambimu engko. Anu. Dalang ruwat, ruwet kok ruwet. Nggih. Kuwi saking larise iki mergo apike sebetane niku. Lakone ya apik-apik, sebetane jan jos. Sindene ya apik-apik. Apik-apik. Yogane ya ngono gak enek yoga kuru, gak enek kabeh lemu, lemu kabeh. Iki mertandane nak Anggotane Pak Hadi menika makmur, Lho, oh, ayem tentrem ngono. Bendina tanggapan Lah, ora mangan ning omah paling ora iso ngirit. Iya. Diopeni wong-wong ki mau ya ta. Nek ketok kompake kok menika. Iya. Gamelan ya apik-apik cemliring nggonanmu enek wayang ki kok trimo gonge buket kabeh to, Met. Kaya wesi, Hah? wesi ril. Nggih, nyuwun pangapunten. Heeh. Eh, Iki Cak Yono, Cak Komet. Nggih. Heeh. Coba aku tak takon, Mas, kenapa biasanya kok munggah no panggung nganggo gamelan kok iki nganggo musik, Mas? Hah? Ngeten lho, Pak. Niki Heeh. gara teng panggung lagi wayangan yak-yakan nganggo lagu apa ki mau? Apa ki mau? Kuwi jenenge kawin kontrakan. Kawin kontrak. Mbok ya umume ya. Iya. Nggih gamelan, dagelan munggah ki serampat. Ya. Apa lagon perahu layar. Lah kok malah yak-yakan nggih dangdut iki lho. Ngeten lho, Mas. Di era globalisasi iki. Waduh. Kowe ora dunung to nek aku saiki pinter. Raine kok ngono. Maksudnya zaman wis maju, kesenian itu juga harus berkembang. Ngoten nggih, Pak nggih? Iya. Lah, dadi sing penting aja ninggal pakem. Oh iya. Wong awake dhewe kadang ya serampat, kadang ya walang kekek, mboten mesti Pak Hadi. Kadang nggih ngeten iki enten musik modern nggih Nganggo dingge. musik. Lah nggih to, jenenge apa ki beriso Berkolaborasi. Berkolaborasi ngono kuwi lho. Lah, Angel. ya ngono kok ngomong globalisasi. Lho, Kok ini main teng desa pundi? Teng Sembung alhamdulillah masyarakat antusias. Sembung kok sambung? Sambung. Kupingmu. Iki ana Desa Sambung, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Nah, nggih, kula pun paham nek teng Sambung menika wargane nggih seneng budaya. Iya. Nyatane enten Oh, niki undaan to, Pak? Undaan. Oh, undaan pinten? Mungkin. Undaan piro? Ya, alhamdulillah diundai. Undaan ki ora masalah rego ya, Met. Eh piro? Kecamatan Undaan, Walah, Desa Sambung, Kabupaten Kudus. Kudus. Iya. Kok ora paham lho. Nggih nyatane nika warga masyarakat kompak kala wau penuh bek pas dangdutan. Dasar senengane wayang. Nggih. Wayang mulai wek Wek, Iya. terus udan teko. Byur ilang. Senengku yo ngene iki Aja lho. no udan Kae lho. teko ki lho. Nggih to. Lah jenengan menapa mboten mirsani teng wingking to, Pak? Lho, ora. Lho, ndek wau nggih kuatah. Wong niku teng radosane full. Full. Lapangan full. Jenengan cobi pirsani teng wingking, Pak. Piye iki? Lah wong udan kok. Ning ora masalah pan panggah sik semangat. Semangat. Khususnya ibu-ibu ki malah semangat. Beda mbek bapak-bapak ki beda. Bapak yo padha ae sambung kene kok. Ah, ya wis ora kaya wong wedok-wedok jajal tak sapa ya to. Sambung enek wedok tok to. Lho, kok wedok piye to ya lanang enek rong glintir kae lho wekmu kok. Neng dinggon iki aku mesti seneng sing wedok timbang lanang. Mulane aku ora seneng rabi lanang moh aku, rabi wedok senenganku. Lah masuk aku yo iya kok. Lagi ibu-ibu. Lha lagi tak celuk bu, banter ya. Banter loro lho padahal. Iki. Halo Bu. Semangat nggih. Najan to Jawa semangat nggih. Dereng ngantuk. Lah ngono ngantuke turu dhewe to kok ngene takokno ki lho kok. Sehat nggih. Sehat alhamdulillah. Niki ibu-ibu cobi jenengan mengke jawab kula nggih. Nek kula ho jenengan he nggih. Ho. Ho. Gantosan. He. Iki lho ibu-ibu Kaya nyambung to ya. nyambung. Ibu-ibu ning dinggone kompak. Mare desane sambung. Sambung kuwi. Iya. Oh enek tegese sambung. Iya. Nyambung silaturahmi. Nah mulane kuwi genten kelo pasukanmu lanang kelo. Heh? Lanang-lanang. Aku mbok wedok kuwi sisan. Wedok wis pasukan kok nyapa mbok elok-elokne. Aduh. Iki ya lanang to sak rono lanang. Cobi bapak-bapak, cobi nggih ngapunten nggih. Sing anu sik repot bapak-bapake. Lah kaya aku mang lho ibu-ibuke ngono lho. Gak wani aku. Aduh nek ora wani nganggo omongan, nganggo lagu Met. Alate komplit. Gamelan ana, alat modern ya ana, kowe nganggo kendang kono kenek nganggo kendang gedhe tok ya ora apa-apa. Piye to, Mbak? Sing sampean ambek ibu-ibu lho. Aku takon. Ya, Ho, ngene. Ya. Ho. He. Anu bapak-bapak kados ngeten niku nggih. Ngapunten lho nggih, nak anu ngapunten ngrepoti. Kula he jenengan ho nggih. He. nyupir gelem ngomong ndang ngomong. Padha nanti wong-wong. Ya ora apa-apa, loro tapi kompak. Kaya bubuke mau lho. Kompak piye? Jajal to baleni neh. Ah, nyun sewu nggih. Hei! Nek kono ora enek sing kompak berarti yogane iki kan ya lanang to. Lanang. Beralih ke kene sik, engko nek wis kompak mburi mesti melok kompak. Oh iya. Jajal to. Sing ngene ya. Iya no. Ah, bapak-bapak yaga-yaga. Amit nggih. Nek kula he jenengan hu ngoten nggih. Amit nggih. Hei! Wis. Matur nuwun Mas nggih. Oh sing mandegani kuwi ta? Hah? Sing bianter dhewe ya iki. Pokoke anggere nek Mas Gendon ki ayem ah. Oh, kowe kok apal? Lah aku karo lho. Gak aku Jenenge gak wani. Gudel kok gendon sapa ta? Lho wis ganti neh. Ya ampun kuwi gendon gudel jenenge. Wong gudel kok gendon. Wong delok pawakane ketok to. Gendon kuwi piye gudel kuwi kan ya anak kebo. Ya, lah gendon. Ya gendon kuwi wong wedenan kok. Ayo ben semangat. Ya. Nggih gamelan Mas nyun kendang ya Mas. Aduh, Kendang. monggo. Lah, Lah kok terus kono nabuh apa nek jaluk? gak mati diiringno, diiringi. Ngiringno piye nek ngiringno? Oh nggih matur nuwun nggih. Wis, piye mbok tabuhi dhewe arep. Gak anu Mas teh gak ngene. Lho, iya. Jare njaluk kendang. Mboten Mas teh Eh? anu di Dipanggul kono no. nggih dituthuk ngene lho Mas teh. Lah leres to Pak Di wong nyuwune kendang ya dikekno. Ah, lah iya diken Mboten kendang. diiringi. Diiringi apa? Mas teh dituthuk lho kendangnya. Tuthuken Mas. Nggih, yuk. Lah wis, Kopiar engko. Aduh. Ngomong aku arep nyanyi iringono Mas, ngono lho. Iya, aku arep nyanyi iringono Mas. Dadi kendange iringne Mas, ngiringne ya. Ngiringne, ayo. Aku tak nyanyi ya Mas ya. Heeh. Sampean muni. Ya, muni. Muni Mas, muni. Sing kompak. Oke. Ayo semuanya, coba. He. Nggih. Wis kompake kaya ngono lho, kowe kok jak trimo. Iki mesti gara-gara gudel. Kok gara-gara kok salah gudel neh iki? Lah kabeh dijak. Ojo gelem. Aku kan ya jatuh to martabak. Ngene tak mengane. Sampean ki ya ngono kok Mas Gudel. Mbok ya lho nek iki Alate nyanyi, iki lho Mas, alate. Alate nggo anu nek kene nyanyi iringo. Lho, kok ngono ae? Piye? Alate iki muni kabeh bareng ngono. Apa ya iso? Wo kabeh mbok kon muni bareng. Iya. Wah, ngomong to. Ayo coba. Muni bareng Mas, ben kita kompak. He. Oke. Pun. Apa neh? Mbak ndagel dhewe. Hei. Wong kok mutungan. Ndek yoga goblok kok kompak lho. Kowe ki kok ngendho yoga goblok iki mang kae sore sing nutuk ya. Aku tak tahan ora kene. Maksudmu piye wong sampean nyanyi kono? Gentenan ora kok terus kuwabeh, sing penting aja bareng. Gentenan Mas, gentenan. Larase ra anu no. Ho. Pun. Pun ngeten lho. Pun ngeten tak jelasne. Nek kula alate sampean dol e Mas. Hehehe. Senenge ya ampun. Seneng untu mumpuk kuwi. Lah kuwi piye to? Ketok ya seneng lho Wis Rai. gak nyanyi ya. Nganggo kendang ya lho, nganggo kendang gak Kok apa-apa. kendang kono ketularan kene. Gak, sing kecah polos. Wong ngono ki lho, tanggapan ngene iki ya kalau Pak Hadi ora dibayar dhuwit ngono wis gelem. Ndek angger digodhog mie ngono wis meneng. Iya. Semangat iki Mas. Nggih, saking ikhlase. Ayo Mas, godhogno Mas. Murni wong seneng seni ya. Kendangno Mas. Ayo. Lah, tak didah enak-enak kayak rumah Mas. Iya. Weh. Ya, lah nanti malah. Rumah sapa? Eh? Rumah sapa? Rumah biskuit lho. Oh, kaya roti to. Lah ndi? Cek muni ya Mas. Iya, ya ora dunekne. Eh. Lah. Bab anu ibu-ibu aja melu. Lho, Aku nggenku. bapak-bapake. Mengke kalih kula Bu nggih. Alah, kalau kula apa suaramu pales adek. Alah, pales sing penting Ayo, sopan. muntil. Endi? Wah, greget tak racun kok. Lho lho. Karo kancane mbok sing rukun Konco malah mbok pateni kok. Cek cek. Coba bapak-bapak semuanya lebih kompak dari ibu-ibu. Kita buktikan ya. Yo, pengrawite. Eh, kene sik lho. Iya. Oh. Yuk. Ya ampun, kompake seneng ya. Wis Mas, ho bocah. Kompake apik. Terus Fales. Kok salah ya lho? Maksudnya iki ora sakmono lho. Wong kene oh kok ngono. Oh. Ya Awas iki ra sampean penak ya, Mas ya. Ngomong nadane nganggo apa? Anu nyongo, Mas. Wes. Eh? Wong trimo hoe kok nganggo nyongot. Ayo selir. Iki bongko. Wis nganggo mik musala. Iya. Anu, kene wis karuan kompak ya, Mas. Nggih. Aku tak sini pikir-pikir mas-mas sing ganteng-ganteng bapak-bapake. Oke, lagi. Termasuk Bapak Linmas. Yuk, semuanya musik. Ayo. Oh. Bapak-bapak. Oh. Balik rene, Met. Balik rene, Met. Hey. Ha. Sinden, sinden. Hey. Lho, iki wedok. Lah tonyo pisan gonanku kok. Lali aku. Kono lho, sing sebelah kono lho. Kalau operator biring kuwi terus kendangnya terus yo. Iki nang dhuwur karek rong nuk iki. Alah rong nuk kuwi ya kudu kompak. Ayo jajal. Oh. Mas. Ada karo ngidunya apa, Mas? Ra seneng aku mbok omong. Alah alah. Oh. Iki lho, Lah antene klebon urip-uripan kok. Urip-uripan apa padune ra lek karo aku. Ya lek, wong ku ya ora usah cemburu sosial to iki. Sampeyan rene lho, ngene tak warai. Moh kok mbok ambung. Lho, sapa kudu ngambung kirik iki sapa kok? Wis asu ya. Niki nek panjak-panjak iki yoga ki wis paham. Ya. Dadi nek jak nyanyi iki mesti ngerti. Jajal to sing biasa suluke apik. Lembange ya apik. Iya. Pak Adi. Wis to. Ojo. Oh, ora apa-apa. Padahal kakek sukun merah. Dadi Lah kuwi hubungane apa malah suarane iki kaya ngono lho. Jajal to. Saged nggih Pak Adi nggih? Ora iso. Lho, sak makasih. Ora iso kok makasih. Kowe gawe perkara kene wedi karo kono. Wedi nyapa wong Pak Hadi iki karo lho wong sakmene mbane iki diopeni yo nyatane apik-apik kok. Wah, wong ki urung apal kok. Lho Pak Hadi kuwi dalang mulai wetetan sampai kulone sing mani nyentak aku gur Pak Hadi. Wow, potongan. Lah kuwi dijak terus perkara apa? Gak ngerti kowe. Lho, perkara kowe iki apik. Kowe iki manut. Kowe perkara kowe bagus. Perkara kowe iki manut. Dikon ngene ya ngene, ngono ya ngono. Lah, perkara murah. Ya ampun. Ya aja ngono to, Met. Kowe karo ibu-ibu lho, laras murah teko kok. Iso lho. Hetok dijawab, oh ya gampang, Bos. Kene biasa India lho. Aku India ki 8 tahun lho. Pak Edi mesti mbeten anu, dereng ngertos nggih Pak Giti. Durung. Kula niku teng India 8 tahun, Pak. Disiksa napa? Siksa patakmu. Nang negara India kono, Mas. Nggih. Kula biasa teng mriku. Buruh. Angger isuk ngono kerjane nganti jam 09.00 wis 8 yuta. Lho kok akeh gak nang kono ae, Mas? Lah aku kan kulino ndulang ular kobra to ning kono ki biasa. Oh, lah toh nyawa mula. Ya nggih. Ibu-ibu yang kompak ya. Moh. Lho, ngapa kowe melok-melok? Alah paling ya ora nyawa. India nggih. Ah, ayo. Ha. Lho lho. Kowe diguyu cah cilik kek. Kalau Pak Ele kalau piye? Nadamu lho angel Anu, Bu, maksud kula kersane mboten ngantuk ngoten nggih. Ning ditirane angel, Bro. Iki padha ora jelas. Jelas apa, Pak? Jajal sindhen. Ora jelas belas kok. Iki ya termasuk ibu-ibu lho. Jajal Indiamu lho piye? Lah nek iki jelas ora jelas yo karek kolung kok dibateni pira wis. Tapuk Ngawur kok iso. Iku lho jajal. 8 tahun nang kono kok. Lah nggih. Ora iso nyanyi. Lah iya. Ha. Alah ya kur ngatemi karo Nantin kuwi tok. Ket engko ya kuwi. Kok ya ora nek kompake ketok wis ngantuk. Mergo angel. Mambu dem. Jajal kuwi iso ngumpakno wedok-wedok kuwi. Wong wedok to? Iya. Gak. Lah iya mulane iki Aku wong wedok iki susah anggere ngarep dhewe niki. Jane umpama campur bawur ngene dadi campur bawur iki ora roh apa piye? Kok campur. Mesti campur aduk bapak-bapak karo ibu-ibune penak. Penake piye? Wah, kadang ibu-ibu tok kok ngarep dhewe. Jenenge ning Dinggot enek hiburan mbuh wayang, mbuh campur sari, pengajian, rasan-rasan, kuwi mesti wong wedok ning ngarep dhewe. Bek, Iya, tapi kadang-kadang ganggu fokus. Apa hubungane? Aku tahu. Malah semangat to, Met. Kowe lanang kono wedok kok. Metu campur sari lagu mulai kono melok joget. Terus anake cek cilik cek mik, waduh iya aku karo ngemiki joget. Kowe ngerti anake? Apa yang terjadi? Anake pol. Nah, aku kudu tak pasno tapi kok yo gak penak. Ora sah mbok pasno, engko nek meneng rak mapan dhewe. Lah kowe wani ngepasno bayine pra ya kuwentungi sing lanang mbok. Kowe dirubung laler. Lho ki apa mambu koreng apa piye? Dongamu apa Mas kanggo Mak Sambung? Niki acarane sedekah bumi. Acara tasakuran sedekah bumi. Nah, song-song agunge panjenenganipun Ibu Astuti Widyawati SPD. Menika minangka kepala desa nggih. Kepala Desa Sambung. Ibu Heni Widyastuti. Nggih leres nggih. Ibu Astuti Widyawati. Oh, alah gonta-ganti. Lah ning papan mang. Kae Bu PKK. Lah kowe ning ngomong ngono, Met. Lah piye kene iki aku ning jero dandan nang ruang PKK kuwi. PKK kok wangel, PKK ngono lho. Ki pas wangene gedhi ke blower ke ta. Lah nggih to. Kaya lesus nang jero wet wet wet. Kuwi mertandakno Bu Kades kuwi seneng komet teko tanggapno lesus wur. Ning kula nengeri kok Pak Edi. Desa niku maju mbotene niku mesti perkara bali desane ya apik. Nyatane bengi iki teng Sambung bali desane delok to Met. Luar biasa. Tingkat kaya ngono. Kuwi kantore dhewe, srambine dhewe ning kono kuwi. Ning ki mau pesene piye? Bu Lurah. Mulih yaga-yaga sinden Pak Dalang awake dhewe. Iya. Mulih engko ki digawani. Oh, Bu Lurah dawuh pripun? Engko nggawa siji-siji Mas, wis dikek ning ruangan kae mau. Beras siji, minyak goreng siji, kon gawe kabeh. Ya, wis sing nang meja dijejer mau ta. Enek beras, terus enek minyak goreng. Kuwi ora kanggo yoga, bocah bendeng no. Kuwi kanggo sesuk, iki kan acarane sedekah bumi, tasakuran. Sesuk iki dindum. Oh, kok rumasan mbok kon nggawa nyuwun pangapunten lho Pak Edi nggih. Nggih. Niki alhamdulillah. Ya awake dhewe matur nuwun kalian Bu Astuti. Matur nuwun, Bu. Dalu punika katimbalan mriki. Sing putih to? Menika lho Bu Kades menggawe wonten mriki. Oh nggih. Sing ndi? Lho kok. Ae lho Met ning kono ki lho Met. Lho, wis gak enek Met. Lho kemeruh kok ya. Wis didongakno mugi-mugi sak sampune wayangan dalu punika Desa Sambung mugi-mugi ilang memala. Amin. Dicedakno karo kanugrahaning Gusti. Amin. Rezekine lancar. Amin. Panenan upama petani muga-muga panenane ya apik. Amin. Ora enek ama ya wis padha ngaleh. Didongakno ugi sing pegawe naik jabatan, tambah gajine ngoten. Amin Allahumma. Lah ki masalahe sing petani ya ora, pegawe ya ora, terus piye iki? Lho, lah karepmu apa? Pedagang. Lho ndonga ora kulaane kok medhit nyapa to? Piye? Kowe kurang to dongaku? Lho ya kurang. Lah terus karepmu arep ndonga apa? Ndongakno masyarakat Sambung ngene iki gampang. Iki cekak aos mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sugih Allahumma. Banter to, pengen sugih kabeh. Sapa ngamin ya muk vokal loro ki tok. Jajal kae lho. Muga-muga sugih Allahumma. Sugih penting, ya ra. Lah terus kuwi sing melarat-melarat kok ngawur. Kowe ki ya ngono ndongakno kok sugih, ndongakno ki ya sing apik. Lho kuwi apik lho sugih ki penting. Kaya aku dikelumpukno kabeh akhire terbangun ngono lho. Aku tau nglumpukno wong pinter-pinter iki masjid urung dadi ya gak dadi ya. Lah terus? Ya nak nglumpukno wong sugih-sugih kae dadi malah. Enek sing nggo semen. Apik sing wong sugih, Mas. Enek sing nyumbang apa keramik. Akhirnya saiki masjidnya dadi. Berarti manfaat wong sugih lho, Mas. Manfaat wong pinter. Eh, ngeyel. Nyatane Bu Lurah, terus Pak Presiden, BPD kuwi wong pinter apa wong sugih? Pinter kabeh. Nek ora pinter ora mungkin didadekno dadi pemimpin, gak mungkin. Tapi kan sik kerja. Heeh. Lho lah iya. Lah iki piye to, omongan kok ora genah iki? Kowe berarti nyalahi lagune wong tuwa-tuwa ndek biyen. Piye? Lho, ibu ndek biyen, ibu-ibu, mbok-mboke nek nyanyekno anake, "Bocah pinter, besok dadi dokter. Tumpakane, tumpakane, tumpakane helikopter." Berarti kabeh dokter pinter. Pinter no. Durung karuan. Lho, kok urung karuan, kowe malah Lah nek nyepele. dokter pinter, nyapa aku periksa kok ditakoki, "Kenging napa, Mas?" Lah nek pinter kudune aku tekono. Iki jelas lara. Ya ngono, iki diagnosa apa didemek dul, dirungokne jantung kuwi. Engko dokter wis ngerti iki penyakite iki, nek ngobati nayoh, Met. Lah kok aku dikonokne, "Bapak suka makan kambing?" "Iya." "Jangan ya, Pak. Lah, terus? Kambing itu mengandung kolesterol." Betul kuwi. Betul untumu malah ngotot-ngotot. Lho, dokter iku, oh, ora dokter, iki mbak-mbake, bapake wis ngerti kabeh nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Wah, lah iki Apa meneh usiane kula, terus Pak Hadi, kanca-kanca ki di atas 40. Kuwi gampang kena kolesterol. Alah, omong kaken salah. Eh, Ket biyen jenenge wedhus iki mengandung cempe. Ora enek wedhus kok mengandung kolesterol. Nek tetakok kolesterolnya lanang apa wedok? Sing dibeleh kae mosok ya kolesterol. Oh, alah Eh? bocah kok goblok e. Kolesterol kuwi maksudnya penyakit, kuwi nek diterusne kolesterol naik, kolesterol tinggi, terjadi penyumbatan, akhirnya stroke. Cah ra Jawa kok. Lah singa kae kok ya ora. Singa kok ora piye to? Kae bendina panganane ya wedhus ya daging ora karo-karuan kok ya gak stroke. Eh, Saka Desa Sambung pikantuk rejeki ingkang berkah barokah, Allahumma. Amin. Nah, apa? Seneng nggih, Bu, nggih? Heeh. Ya seneng kok di wong nyatane ya petuk ki. Ya Nek ora iya. seneng kan ya mulih. Ha nggih, seneng nggih. Umpami enten tontonan ngeten iki seminggu sepisan ngoten pripun? Setuju? So, ibu-ibu setuju kabeh. Lah nyapa? Lah Bu Lurah apa ora ya kuru nganggur. Lah kok kibar iki terus Ya memberikan tip-tip apa kangge masyarakat Sambung isane rukun, mbok menawa kowe duwe apa? Rukun. Lho, tegese iki warga sing apik, masyarakat yang bagus itu selalu rukun dengan tetangganya. Rukun ya awake dhewe Ya, sing penting siji. Apa kuwi? Kalau Apa? Ya ini apa bener, Bu Eke? Lah kene. Kenapa, Bu? Lah. Oh. Nyanyi Iya Sarah. no nyanyi no. Wong Ya iki Mas Komet. Nggih. Halo Mas Yono. Nggih. Pripun? Nah, iki awake dhewe sowan ngabiyantara iki dikanteni pesinden ora sithik, Mas. Iki Nggih, cacah wonten 6. 6 Ya. 16. 16 apa ya 6 tok til iki lho. Kok iso 16? Ha nggih. Ngiras pantes karo geguyonan. Nggih. Engko di pesinden ki didaulat loro-loro. Kali-kali. Ditekake. Ha. Loro-loro. Atur panglipur kelawan warga gung ana ing Desa Sambung. Sambung kene. Nah, Eh, iki Mas. mau sindene iki mau loro loro loro, enek sing wis tari jaipong, jaranan yo enek, komplit iki. Iya. Ben nanggap apa enek, malah iki rencana arep Pak Hadi mbeto kethek amen menawa kowe srek. Gak siar. Yo iki diteke dhisik, Siarno Mas. sik. Nggih. Aku bareng. Kersane disiarke Mas Yono nggih, Mas. Anu nggih, Pak, nggih. Ah, Ha, nggih. nggih. Go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Wilujeng dalu nika Aduh. warga Sambung ingkang tasik lenggah wonten ngajeng. Aduh. Salajengipun menika badhe wonten acara hiburan, Mas Komet badhe nyanyi setunggal lagu. Kowe iki jane hiburan apa wong kepaten to? Sing menggelegar ngono mosok kalah karo MC Campur Sari. Jajal to kowe kok mbok seneni ae. Langsung sik. Yo. Wah, Nah, Ngono lho dadi sing gedhi. MC iki yo ngono kuwi. Yo jajal Mas Komet. Yo, kembali kita hadirkan untuk Anda semuanya masyarakat Sambung tentunya. Eh. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Kurang gede no. Kurang gede. Eh, suaramu lho gede none. Yo, Lah, ya kurang sak nadane. Yo, Rodok ngedene. yo. Ngoten. Ada. Kedeno. Wis metu iki. Eh? Tak tapuk. Ya jajal. Yuk kita panggilkan sama-sama bersama. Ada si cantik Siapa ya? Ya ampun. Lah aku urung ngerti. Urung ngerti ki ya ditakoni sing kene iki Sing- Mbak sapa, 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 sapa. Sing pundi riyen, Pak? Ah, iki sing pinggir dhewe karo Mbak Mei. Ah, iki kiri kene. Sing sing- pinggir- Ada Mbak Mei dan juga pinggir Dewi. Kuwi ya madhep rono Engko pinggir dhewe iki. ditakoni kabeh, Mas. Oh, Ah, yo supporte cong nganggo gamelan dhisik. Ah, presindene ngadeg. H O H E. Yo, semangat. La la la. A E. Ya. A O. Yo. Mas Komet, Cak Yono, Nggih. ya presindene loro kuwi ditepungake dhisik. Oh, mijil saka ndi? Niki kersane kula nggih tepang, Mas Komet tepang, terus warga masyarakat Sambung nggih tepang. Ya, heeh, Jenengan ya. niku paring asma sinten? Nggih, dalem nderek tepang Gladiwano, dalem Arista saking Semarang. Semarang, Met. Nggih. Ora rugi lho milih ning kene. Semarang. Paring asma sinten, Mbak? Arista. Ya ampun, Arista iki jenengan to. Nggih, kados pundi? Kowe pangling piye, Met? Arista. Iki sing nek awan Aris iki to. Kuwi banci kuwi. Udu Arista pas kene liwat ngarep omahe kae lho, Met. Endi to? Lah ndeke nyapu terus nganggo kathok bal, nganggo seporot. Ya iki kae. Ya Allah, kuwi aku. Ya Oh iya, kan, Ding. Saka Semarang. Nggih, saking Arista Semarang. Aduh kene no. Lho, iki endi ditakoni sik? Iki endi to? Mana? Kenalan riyen. Ngene sik no Cak Komet, ya ampun. Lho, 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 lho. Wis awe ra tau ketemu ya jenengan iki lho modele ngono ki apa ora kangen Iya. karo aku to jeneng Karepku ki kaya-kaya urung kenal ngono karepku. Dadi ya piye? Oh, wis kenal to, Mas, sadurunge to, Mas? Alah nggih mpun wong iki. Ya niki kadang kan nggih niku kok Pak sing kenyang kula ngoten niku lho Pak biasane niku. Oh niki kula kalian niki pun duwe anak siji sagel. Ana anak sagel lho separo. Elek men to, Mas. Sapa ta Met ki, Met? Mbak Mei Anggara. Omahe. Mijil saking Tuben. Oh Tuban. Tuban. Salah lho Mas, aku mah gak saka Tuban lho Mas. Saking pundi ta? Saka Solo. Oh. Solo, Saka Solo. Solo biyen ning Tuban, saiki dirabi entuk Solo. Ora kok dirabi, pancen omah Tuban wis didol, dadi terus pindah Solo. Sinden bendina tanggapan ra leren kok. Kaget ta? Dol omah. Eh? Omahe Iki loro. malah lho Mbak Mei iki bar tuku lemah lho, Met. Ya rumangsane. Oh, piye to sampean iki kok? Pirang kresek? Lemah kok pirang kresek, lemah iki pirang hektar, pirang meter. Oh iya. Meteran kok kresek. Niki teng Desa Sambung, monggo badhe ngaturke napa panjenengan? Ngaturke. Pamundutan. Ngaturke. Kathah nak pamundutan. Nggih. Niki wau badhe dipundhut nyawane. Aja ngono Mas. Eman-eman ada-ada saka Bojonegoro kok ya. Apa ya ora mesake jenengan mengke mboten wonten krencange lho, Mas. Enak. Ora Sapa? sepelane neh bingung. Aku no freelance. Aku karo Pak Hadi nu wis jalan. Lah aku iki timbang tolah tak jak lho ngono. Oh iya ya Mas ya. Ngono lho, aku aja anu iki. Athuk slendro no aku. Wis. Mas. Bocah Mas dhewe wis. Iya ta, Mas. Iki Aja live gelut, aja streaming gelut. lho ki. Eh? Live streaming Anu lho. pedhot ta, Mas. Mongko slendro ki ya ndelok lho ki mang bar WA aku lho. Apa cah mbok aku Sing cah tenang, nganggur. sing tenang, sing Lah, tenang. Kowe sing iki apa tenang. ora? Sing Kowe tenang. Kudune matur nuwun karo aku. Yo. Ngapa nggak slendro teko jere ambek slendro ya kowe batimu sithik. Terus ambek Yuda malah kalah terus. Lah kowe iki karo aku mung 200 e sajakmu mbok omong tekan kene. Iya ya. Aku lho cara menawa sida ambek dalang sapa ngono aku gak melok kowe. Sapa? Wis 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 nembang ayo nembang ayo. Anu Bu nyuwun Wonten lagu napa? panyuwunan, Mas. Nggih. Iki kunjuk warga Agung wonten ing Desa Sambung. Sambung. Kanca tani dibawani. Kanca tani nggih. Mas Memet. Anu saking Gus Mas. Memet. Mas Komet, Dibagi kiwa tengen. kowe sing biasane bawa-bawa iki iso. Iya. Ayo kanca tani dibawani, Met. Bengi iki Ningali mboten napa-napa nggih Pak nggih. Ya ora apa-apa. Ah ya. Kanca tani kok. Mas Komen, Cak Yono, heeh, pesindene dibagi-bagi. Oh iya, sampean rono. Mei mbek kono. Dibagi-bagi. Riz, Nggih, aja cedak. Sampeyan sing kono. Nah, kae. Gini ora tak Diterima-terimano kae. Kon bagi kono kekno sapa, kene engko tak kekno sapa ngono lho. Lah tiba kono ora ya nyonyol iki kok iso. Ya. Anu iki nuwun pangapunten, gorokane seradi pilek. Jadi Oh, guru anu sabar Dik, gak apa-apa sesuk tak intrine kowe ya. Siap. Waduh. Ya. Iya. Kang padha makarya. Apa sampean lembang mengke kula bisiki, kula apal kok Oh, bawon iki. nggih. Lah, nggih. Tenanan lho Cak Yono. Madhepe rono. Madhepe rono, nggih. Ayo karo muni. Ki iso ta ora ngono kuwi ku lho. To tenang ae, aku iki kaya-kaya Ayo, ra iso. Telek, telek, telek. Hei! Eh, Bocah ki malah ngomong telek-telek. Aku yo ngono. lah mau jare dibisiki kok. Tak bisiki mau kok mosok muni telek to aku. Lah iya, lagi mau krunguku yo telek ngono. Oh. Yen, ayo. Yen. Ben iki lho mayae ngono. Memajang. Wow, itu kok memajang piring. Ora memajang ya ora apa-apa ngono kok nesu. Lanjut. Ya. Ora pati apel piye. Pertama Aja ngono ngono. Mas, lon-lon iki lho Lah dirungokne. kae lho nyapa iki tersinggung. Mati, Mak. Yo digremeng-gremengi, ora apa-apa ya. Lejare gale. Kowe engko kudu yo apal kaya Mbak Mei iki ya. Parine lemu-lemu. Halo. Ya. Katon subur nyenengke hati. Ya. Kalis ing sambikala Yo. Wiwit sih ing Gusti kawula Kanca tani akti. Apik Ya. itu. Guru. Kanca tani dados. Yo sing nyanyi Mbak anu Diah wae. Ya, jogeti Mbak Mei karo sing Semarang. Ya. Ya. Dados. Enggak. Ya Jaya. Ya. Mas. Loh. Loh, era. Dangdut ke, Mas. Ayo. Kanca tani sampun diaturke matur sembah nuwun Mbak Arista kalian Mbak Mei. Mei. Sing saiki padha kalih ulane nggih Pak Edi nggih. Kang jumbuh kelawan suasana lan acarane ana ing bengi Nggih to, iki. Sedekah bumi Sedekah utawa bumi. Bersih desa. Kowe iso ora ngartekno bersih desa iki ya iso. Ya. Iso tenan ora? Sono. Niki nyuwun pangapunten Pak Edi kersane ngertos masyarakat Cambung kaya apa to cerdase Kang Komet ki. Ayo jajal maju rene. Bersih desa ki wis Bersih desa. Iya. Ber ki artinya apa? Bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI. Kowe ya pinter to, Met e. Tibake ora nyono tenan lho. Bocahe modele kaya kresek ngono nyatane ya pintere ra kaprang. Kresek wadah kowe kuwi kok. Sih, Sih penuh kasih sayang untuk mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya, kok meh padha ya? Koyoke padha ning asline beda. Jane re. D. Dedikasi kita berikan kepada desa ini untuk mewujudkan kerukunan demi membangun persatuan dan kesatuan untuk negara Balik rono nek. Kesatuan Republik Indonesia. Anu kok kados bulet nggih, Pak nggih. Koyoke Tapi asline beda ya, Mas. beda. Beda ta kuwi? Burine pokoke NKRI. Harga Sa. mati. Satukan tekad untuk mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara Kesatuan Republik Indonesia iki ya padha papat ya. Kowe takok ya ngoro-ngoro diwadak. Lho ya wong jenenge pelawak itu Wow, harus wonten cerdas. Mbak Mei kalian Mbak Anggit Mbak Arista. Arista. Mei Anggara Arista. Salajengipun kula bebas nggih Pak nggih, milih. Bebas wis, ayo Mas. Wis dibuka. Milih Mbak diteke, Mas. Aris, Ya. Mbak Mei. Ya. Niki bebas sampean arep milih sapa e monggo. Nang. Tak pilihno sinden sing berkelas. Iya. Rene. Heh? Rene. Sing ndi Mas? Nggih to Iya, Mas. niki nek Mas Komet niku kan biasane remene sinden sing senior, sing berkelas, bertubuh langsing ya cantik. Lah. Niku pengapasane Mas Komet. Mulane kula pilihke. Monggo. Nggih. Eh? Wah, alah kok ya malati digowo to. Malati paling gak dibuntel apa ngono ya, Met ya. Aku ora penak. Ora. Mbok-mbokane nek iki sing kuwi. Nggih to sing senior tanpa ibuke iki ora tukul. Ngono lho. Sirame dukul dhewe. Lho, Liyane, maksud Mas. iki Ayo. Kuwi lho, diteke, Generasi Mas. penerus Sing pinggir dhewe karo sing sing pundi? Anu Mbak, karo Mbak Diah. Ayo. Mbak Diah, ayo. Mbak Diah monggo Mbak Diah. Yo supote caya. Dados yo. Aku yo ora apal kok. Yo ngadeg yo. Heeh. Tak melihat-lihat keramaian yang ada, saya panggil kereta, kereta tak bertujuan. Beca, beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil merangkak kaki, melihat dengan asik. Masih semangat bersama Pasopati. Pasopati. Yo siapno, Mas, jejerke coba sindene apik-apik lho iki. Eh kono, mbek Mbak Dia. Siap, Bro. Semuanya sinden harus tetap semangat meskipun ini sudah semakin dalu semakin peteng. Walah. Coba semuanya luruskan. Ya. Iya. Luruskan. Piye to karepmu iki piye? Kok gak iso lurus to kok gini? Hei, wis lurus. Eh? Wis lurus. Wes lurus. Lho, kuwi terus Perkenalkan namanya satu-satu. Yang ini namanya siapa? Halo. Namanya siapa, Mbak? Wih, kayak bojoku. Lah, aduh men to. Eh? Wong but iki ki mbake langsinge kaya ngono kok. Iya lah iya ku lho, mulane. Cuma iki nggonku kan ireng. Ya ora apa. Namanya siapa? Mic-nya dipakai, Dek. Eh, mbok yo nganggo lagu to, Met. Piye to iki? Biasane yang ini namanya siapa ke lho? Oh. Ini piye to iki? Lho, nganggo alat kae yo kena. Lah ya mbok dicontoni lho. Oh, alah ngono kok ya angel. Tolong ketipungnya. Deng, deng tak duit lang, deng tak duit. Eh coba yo nganggo jaipongane. Ya. Lho, lho, jaipong. Iya padha. Padha no ya. Oke, jaiponge yo, Mas. Eh. Rada kalem. Ayo dicoba. Ora penak to, Met? Rodok kalem tempone, Mas, ngono lho. Maksudnya iki ya tempone iki mau lho. Ayo, Met, ajari, Met. Ding tak diritang. Ding tak. Iya. Ayo, Mas. Apik. Ayo. Eh? Kowe iki lho. Dek. Permisi, Dek. Yang ini siapa namanya? Ayo. Bang. Eh. Eh. Apik ya? Eh? Suarane apik. Apik gundulmu. Lho ki mau wis jawab lho. Gorokane nglokor. Jajal to kupingmu paling sing ora krungu. Yang ini siapa namanya? Lho, Ayo, Dek, jawab. Oh, alah ya cetha. Jelas kuwi apik, apik. Eh, sik. Apa Ijol, ijol. Eh. Oh iya. Permisi. Namanya siapa? Dek. Iya. Oke, jenenge Ratman. Kowe krungu apa ya? Ora krungu nging mang tok kok. Takoni kowe lah. Yang ini namanya siapa? Ayo, Dek. Yang ini Boleh. namanya Mbak Dia. Aduh. Dari mana alamatnya? Asik. Alamatnya dari Purwodadi. Oke, penak lho jajal ku to. Reng. Eh. Mbok pret piye to? Lah tak takoki aku nek ngono. Lho, jajal nek kok kono iso. Kuwi sijine ya. Takoki. Iya. Yang ini siapa namanya? Dek. Nama saya Iya. Mbak Dewi Purbo. Oh. Omamu ndi? Aku nada. Namamu Mbak Dewi Purba. Asalnya kamu dari mana? Saya Iya. dari kota Blora. Blora kene. Blora, Blora. Oh, iya. Apa enek wong nganggo lagu lho kene? Alah. Ben kita akrab. Ke sini Mbak Yu sama siapa? Ke sini saya naik kereta. Oke. Pulangnya nanti sama siapa? Hiha. Pulangnya nanti sama Pak Dalang. Oh, apa hati? Iya. Itu bos saya. Ayo. Terus? Pak Hadi sudah apa? Mbok. Ya ngomong juga gendaan saya. Kerawuk cangkemmu lho engko. Lah kesuwen sedes. Eh, ra iso kowe, kaya ngono kuwi gak iso. Ora iso ya wis. Lho. Lho ditakoki kene ya sing clear kok. Oh, alah. Niki wonten pamundhutan malih mboten, Pak? Tak takoni. Oh gak. Kene. Pak. Nyidam Sari, Mas. Oh, Nyidam Sari. Nggih, komentar WA. Niki kunjuk kalih panjenenganipun Ibu Kades, Nggih. Lurah. Bu Astuti. Nggih. Kuwi lho. Heeh, gendinge lagune klasik. Ya. Klasik modern kabeh ditunjukkan. Ya. Ya dijejer, Mas. Hah? Ya dijejer. Ya diwiti sing saka sing ndi ya. Nggih. Mbak niki riyen. Iya. Mbak Diah riyen. Aduh wong ayu. Pepujane ati. Apa kaya ngono lho, Mas? Ayo, Dik. Gandrung. Awake dhewe aja kalah ya, Kakak. Dituntun. Lek tombo, Mbak. Tombo pathakmu. Gandrung. Oh, kok kaya Kowe apa iso? Alah. Lungguh kene cahyu lungguh. Bareng ini apa to? Gitu ta? Alah, alah. Kowe iki lho iso apa ora? Dipaske aja kalah lho ya. Dia Aja jeng. ngisi-ngisini aku lho. Oh, gak. Kono numpak kereta awake dhewe kudu melebihi numpak kereta. Ambulan lho apik, ambulan. Gak mungkin aku ngising-ngisingi. Ayo, ayo. Ngisin kok ngising. Apa to? Dipaske. Apa? Pertama aku kayake modele slendro ning Oh, ngono ya. Piye kata-katane kalau? Apa to? Ah, iki iso apa ora nek ora iso mbok ya wedokanmu lho. Apa to awak? Lungguh kene cah. Oh, dhewe. Kang Mas. Dalem Piye, piye, saya. Sing nyeluk kono. Aku sing nyeluk Oh kene. iya lancang wayahe kene kok kono celuk-celuk. Kang Mas. Piye dia, Jeng? Yen umpamane aku dadi kembang, sampean dadi apa? Upama kowe Dadi dadi kuburan. Kowe iki nyapa lho ngurusi rumah tanggane wong iki Nek nyapa? menawa kene apik nyekar. Aku iki roman wong loro. Upama kowe dadi kembang, aku kang bakal dadi kumbange Cahayu. Lah kok ngoten Kang Mas? Dadi nek esuk iso ngentup, awan ngentup, bengi nggo jengkentang. Ya. Nganggo jengking barang. Jengking piye to jengkentang kok jengking? Oh, tak kira nganggo Mas. Aja dadi kembang. Babati tanggaku malah tek bongko. Kembang ngono lho Kamboja apa-apa ngono lho. Kamboja Lho Kang Mas, kono kembang Upama- awake dhewe apa? sliramu tak ibaratno dadi Dadi Apa apa? ya? Gak aku gak kok. upama dadi walesan. Lho, palesan ki apa to? Pancing lho goblok. Joran. Walesan. Juran kowe cah kutha. Dol potongan kowe tumbu. Wong ndek ya padha kok rinjing kok. Lah iya. Aku kang bakal dadi iwake. Lah kok ngono Kakang? Aku melok kowe ngono karepku ki. Kowe iki lho piye to? Ngrayu kok ora nek. Aku ngrayu gak tau bojoku tak rayu langsung minggat tok. Kok aja mirang-mirangno aku. Carane piye to, Dik? Dia karo pasangane iku lho romantis. Lho sampean karo aku kok gak iso romantis. Wong romantis kuwi biasane ra gablek dhuwit tak kambengi. Nek wong sugih ya to, kuwi gak sempat romantis. Nek duwite akeh. Jaluk apa, Dik? Lho ngono. Pancene wong nek ora duwe iki romantis ya, Dik. Tapi nek wong sugih kuwi ora butuh romantis, paling metu del trek del keterak tepak biasa. Matane. Tuku apa-apa ngono lho mate Lah iki. iya maksudnya del-del kuwi tuku ngono lho, Met. Ndang kuwi lho delang upama aku. Ayo itu. Ayo terusno, Nduk. Entek paling. Woi, jek. Ya. Ayo sampean. Duh, ngono lho. Ayo. Sampean iki wayah sampean. Wis suwemut tok. Iki jenenge Ndi? slenden apa to, Dik? Lah wong bantalan berkat kok. Ya wis ora apa-apa bola-bali nek wong rapati sugih ya ngono kuwi ya Kang Mas. Sugih angger ki sugih ora mlarat ora, Lah iya. nanggung to. Nah, nanggung ya Kang. Awake dhewe lho diecik kurang sugih. Mosok dhewe ingon-ingone jerapah kono ingon-ingon ya mung semut. Semut biar wong kragablek kok, Dik. Bales Kakang. Kok wis to? Oh, Arep apa? Omong apa? sik to. Omong aja wedi kowe Bakal dadi wong wedok sing paling beruntung. Beruntung apa? Beruntung apa ya, Kang Mas? Gila, aku ndek iki bar mbak tuh kok nek gelang 3 gram ya, Kang Mas. Kalung ya tak tumbasi, sikil ya tak gelangi. Iya. Kabeh tak gawe mas-masan kabeh. Kowe marai gelang saiki lagi tak dol diingi. Aku iki kebutuhan mepet dadi tak. Oh, jenenge bojo iki. Sesuk tak istimewakan. tebus. Iya, Dik. Bojoku lagi kere kok. Sesuk tak tebus. Oh. Sesuk esuk kowe pengen mobil apa? Tak tukokno cash langsung. Kes langsung, Kang Mas. Pengenmu mobil apa, Dik? Oh iya, aku pengen Pajero ya, Kang Mas. Pajero sesuk esuk bar salat subuh budal ning dealer. Pajero iki pajeke larang. Lho, wong sugih kok iki Wong nyapa to sugih kok. ngurusi. Awake dhewe aja Pajero. Seri ya. Gak masalah, penting suku cadangnya murah. Aku nggok ngarep sampean madhep mengguri. Terus Aku nyetir, kowe fokus goreng tahu, ya ra? Aku sing Aku bahkan aku nyetir karo tahu bulat. Numpak Pajero, engko tak jak ning kolam renang. Renang bareng ya, Kang Kolam Mas. renang. Bareng iya lho. Udah. Lho, Ngene. kowe ki nyapa takok aku piring? Aku kolam renang ra tau. Mas. Bojomu lho jak ning ndi no? Haik nang Blumbang ya. Awar mentok kuwi kok piye? Mentok untumu karek aku to menyesuaikan duit kok. Ayo diterus. Apa toh? Ya. Jawa Kowe karo aku gak iso mesra belas. Iku umpama dadi tenan bedino geger. Mami. Jan aku ki ora eman tak cekel diajeng. Dadi bojoku ki ya ayu, nembang ya apik, nek nembang lambene iso pletot-pletot jajal bojomu ku lho guwing lho. Iso apa ora nyanyi ku lho iso apa ora? Aku tak nembang ya. Duduh no. Ayo, ayo nembang. Kowe tak nembang. Yo, duduh nek cangkeme ben ora saenake dhewe. Lungguh, lungguh. Diomong guwing. Roman, Roman. Kuwi apa iso wong kuwi cacat. Ora iso. Sik sik sik, ngadeg sik, ngadeg sik. Apa to ki? Sik tak benakne. Weh, Eh? sing mbok benakne apa? Wiron lho Mas, Wiron. Walah. Mbok kira apa? Tak kira perkara meluntir kejungukan. Meneng ah, kok Iki otomatis sih. Eblek kae. Ah, sumpah ora tau ndelok YouTube ya. Aku angger mangku mesti ngene. Mesah. Mbek. Kakang. Wong awake dhewe men ketok mesra. Oh iya. Kakang, lah iku ning kene Kakang. Ketoke wong-wong padha seneng aku. Kudu tak idoni dhewe. Jenengan mboten usah nganggit langsung. Dagelan dagelan penake ngene iki lho. Ya. Ya jal Pak Edi tebok. Sakno ya. Lah ngono seneng dadi dalang Lah iya. dagelan. Penak dadi dagelan ya Mas ya. Penak no Pak, nek ngene baten no. Ladep no omah no geweker. Kaya mung ngono ae. Aku tak nembang sik ya, Kakang. Nggih sayang. Ayo. Besok kapan katekan Mesramen to iki. Wah. lan wong bagus. Mbah, genteni Mbah. Kira Mbah. Bocah kok mbok tawang-tawakno iki kepiye to? Piye secara Jawa, bojo mbok tawakno mbae lho. Kowe ora ngrasakno. Ayo mbok kene sik. Tak Ngene lho, masalahe. masalah. Kowe iki nyapa? Kowe tak omongi to. Aduh, Mbak. Asam uratmu ki dhuwur. Ora yo kira-kira anak wedhus ngono. Lah iya diarani kolesterol. Lah ya kuwi. Mosok lagi pisan wis dingklang Kakang. Dingklang. So karo bojone kok dingklang. Ora kok Piye dingklang. suarane bojoku piye? Elek, ora kaya bojoku. Ayo. Tunjukkan, Dik. Nek sampean ki nomor 1. Kono ora iso mesra kaya awake dhewe ya, Iya, Kakang. kowe apa? Wani gandeng-gandengan kaya ngene Lah iki. tak wet-wet kok. Alah, madune ra wani. Ani. Tangan teko kene, Mas. Lho. Eh ngetek, ben perwekel bojone. Kakang, mosok diecek kaya ngono kok jenengan meneng Hei! wae. Bojone ngarep lho. Sing ndi to iki to? Lah kuwi lho. Iki bojone lho. Iya. Tontonan mbok yo kena digo tuntunan. Oh, bojone Gudel. Kowe ra ngawur. Lah aku bojone gutel lah. Aku wani tak kaplok raiku no. Oh iki sing perawan Mas, aja gugu. Ora mungkin. Iya Mas Gudel iki bojone sampean. Tak ijoli 500 Mas. Ngawur. Apike kaya ngene kok rabi anakan kebo iki lho. Lho eh. Kuwi gudel padanan. Oh, wadanane Gudel. Heeh. Aku ora buka gedene. Jenenge asline Gabriel. Gabriel. Sopo? Gabriel. Gabriel disingkat Gudel. Ya padha to. Ayo, Gudel. Lah alah. Eh, piye anu kata-kata. Humpa makna nahkoda. Aku eh. Biar bojoku wae sing nembang sik ya. Cek, Kenapa, Mas? Aku dikampleng. Ngampleng nggon ndi, Mas? Ndasku. Ndas kok nang ngisor, Mas. Ndase ndiluk, Mbak. Berarti ndas kok ndiluk ki piye to? Adik teko pulung ati. Kuwi ora ndas. Apa ya? Kuwi ndas cadangan kuwi. Ndas apa? Ndas cadangan. Ndas cadangan. Dik, Ini kacang atom. mbok ya romantis ngono iso Wah. nyampluk rena-rena to, Dik kok. Diding ngene iki ndelok-ndelok posisine sing lanang. Sepurane Kakang. Slamete posisine kok tak ranakno lho. Apa pas rono kok tok. Ndane ya senepe. Tanpa prau sacara tujul. Iki gudak ora to? Kowe iki sapa gak? Kami serontolen. Kami sosolen tanpa prau sasat syarat ing Rana. Jelodong. Jelodong jengulmu. Dri. Jeladri. Ayo Dri cedhake Jelodong. Masa nek gandengan koyo wong ngeterape preksa ya Kakang ya. Lha wong karo mbae kok. Iki bojoku lho, Mas, kok mbae rumasane. Mama dadi tenan sampean ya tatak, Mbak. Tatak ya, Dik ya. Alah, ri ira. Aku ya iso lho, kaya kowe iki ya iso lho. Upama ngene ya. Ya. Iso aku. Aku terus ngene plek, terus aku nyanyi. P P apa? Nyanyimu kok ngono. Lagune cah nom-nom, Dik. Ayo apa ora kok ning iki sing kene iki lho? mesra. Pancen ning siapa menjawab? Ya, Kono Jan, kan iso takok. ora? P P apa Ah. sampean? Batakmu siset. Takok kok iso kaya Lho kuwi lagu lho. ya sing apik sing sopan Sing kok P ya. P apa aku seneng ya. Aku gak wi. Lah kowe ora duwe kok. Lanjut. Sik tuku. Tanpa wis ngaleh. Prau Kuwi neh. sasadara ing Jaladri nyidam sarias. Ayo Dik, karek moro tok. Yo gentenan tembange dilakoke Mas. Ya karo Mbak Isinden. Oke. Yo. Jan kepenak tenan ayo karo dijogeti Cak Yono Mas Komet. Aku kang bakal ngliwati Ya. janji prasetyane ati Mas, gonggominan Mas. Karo Loh. Lah. Lah lah lah. Yo, dangdut. Ayo deh. Yo. Joget Mas, yo. Yo. Ayo yo. Iya. Saya aja lungguh dhisik. Iki Mbak Diah karo Mbak Purbo ditambahi Mbak Yani. Nggih, kersane mengke mboten jengil setunggal. Iki dibarengno. Kene karo kono. Kene karo. Lah, Iya. Yani karo sapa? Nggo ndumno Pak Linmas kono. Kok apian men kowe. Ya maksud iki dindum suarane iki lho, Met. Iki kunjuk panjenenganipun Bapak Rifai. Ya, iki sing wis paring saweran karo kanca-kanca kabeh iki mau, Mas. Oh nggih. Sing wis munggah pepanggungan mau. Nggih, muga-muga diparingi lancar samudayane. Amin. Berkas kewarasan panjang umur. Amin. Saking Mas sinten wau? Ingkang nyawer wau nggih. Nyawer. Ah, nggih. Mas sinten? Nggih, panjenenganipun Bapak Rifai. Oh, Pak Rifai. Matur nuwun. Mbok bilih tasik lenggah diaturi mriki pripun Pak Rifai? Ah, nggih, menawi kersa mboten napa-napa. Tasik lenggah Pak Rifai. Ah, kersanipun nderek gayengaken, ngregengaken Oh nggih. swasana. Ah, Menika Mas Gomet ditimbali. Pak Pak. Nggih. Ngoten. Nggih, lagi mau kanca-kanca pun diaturi. Heeh. Sinden-sinden terus Pak Edi sampun. Heeh. Nek kanca wiyaga dereng ya, Mas, ya. Oh, dereng. Ah, kasauni berkah lan pandungane iki Oh, awake nggih. dhewe kabeh, Mas, ya. Oh, namung donga to. Iya. Alah, mboten usah mriki, mboten napa-napa. Oh, lho kok mulah malih. Lah, tak kira dindumi apa ngono kok. Niki Mbak sinten sing tengah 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 sing kantor setunggal? Nggih. Mbak Yani, Mas. Mbak Yani. Nggih, menika katuraken panjenenganipun Bapak Rifai. Menika ninggal katresnan. Cocok. Nah, Cocok. ya. Kowe iki dulung ora kok? Eh? Bawane ora iki? Lho, ninggal katresnan kok mbok bawani. Ah, wis tutup bawa. Lah, ah. Piye, Mas, kuwi, Mas? Hah? Pesindene sing telu iki piye, Mas? Wah, Nggih, niki istimewa sedaya. Istimewa. Punya kelebihan sendiri-sendiri. Sing mriki Mbak Dia, dasare ayu, suwantene ya jos. Sarjana. Niki nggih titele sarjana. Sarjana napa, Mbak? Sarjana seni. Sarjana seni iki ning isi Yogyakarta. Hei, Teng lah, bojoku, Hei, Surakarta apa Yogyakarta? Wonten Surakarta. Surakarta. Bojoku ya dasare ya ayu. Ya cerewet. Yang sarjana hukum. Kok mek jurusan hukum to, Met? Heeh, lah iki jek SMP lah niki. SMP kok wis kaya ngene lho. Modele. Tapi asline Jek nom. SMP ki Sekolah SMP ta nggih, Pak Dik? Jek. Lho, sekolah menengah pertama. Mboten. Lah, apa wi? Sampun mana papat. Wah, mbok ngomong. Heeh. Iki profesine ya padha jenengan, Mas Komet. Sing Ingkang tengah niki. Sing Mbak Diah iki. Guru nggih. Iya. Weh. Eh, Mbak Diah ki kene. Oh, sing kene apa kene ta? Iki. Mbak Diah. Ngajar teng pundi, Mbak? Nggih, SD. wonten Napa? SMP. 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 Oh, nggih. Kowe iki lho kok gak muda-muda kae dhisik kok PAUD ae. Mbok ya kemajuan ning ndi ngono. SD. Tapi nek aku karo kene, panggah cerdas aku. Kok cerdas sih lho? Mas yo padha guru tak buktekno saiki ya. Isi. Sakderenge nembang diluk eh. Iki upama anu enek ning desa iki jenenge Pak Cipto. Adol remah. Adol lemah sak 2 hektar. Upama didol sak hektar dengan harga 1 meter kuwi mau 120. Kira-kira lemahnya di atas nama sapa? Ya di atas namakno Pak Cipto. Ah, betul, berarti guru. Alah lah, jawab ngono tok ya iso to aku. Lah, kowe apa iso? Iso no, kene cerdas. Kene sak dhuwure Pak Cipto adol lemah. Masih wae. Sapa sing tuku? Piye, Mang? Pak Cipto dodol lemah. Heh. Sing tuku sapa? Jere maratuamu. Salah. Pak Edi, Salah. kanca-kanca panjak. Salah. Sinden, Salah. Bu Lurah. Gak. Lah, sapa? Betul. Ora kok bertuku lemah, dingi bar tuku rong rit deh. Ini lemah uruk. Ayo. Ayo lanjut. Ninggal katresnan Heeh. bersama Baso. Adi. Gandeng lo. Karo mbok siarno sing, Mas, kaya MC ngono lho, Mas. Oke. Ah, iya. Innalillahi wa Eh, eh. Kok kon nyiarno kancane mbok Lah, pateni. kene repot kok kowe. Mas Yono. Dalem. Oh, iki nek Cak Komet iki sembarang iso lho, Mas. Nek Lah, niku MC apa wae iso lho. Nggih. Kula ini napa ta sing mboten saged? Dangdut biasa. Niki malah sing lembe di sinaone niku Pranata wonten. cara Jawa ya iso. Nggih. Lah, Jawa malah nyusahke kancane. Heeh. Mosok enek wong lairan mbok MC ni. Pranata pengajian ya iso. Nggih, iku biasa. Komplit kabeh. Eh, Mas, Apa? iki lho. Iki ninggal katresna diaturke. Ya iya. Iya, Pak. Yo, lanjut. Heeh, ya. Ya, Mas.